Mayoh kowe. Kowe ndelok to, Bos? Kowe ndelok to. Umpan. Mancing di comberan. Mayoh kowe. Kowe ndelok to, Bos? Kowe ndelok to. Wah, tap. Lene, Bang. Ya, alah, bayar. Wah, mantap mana ya, bentik ini nih. Celik biang hati hati. Lo, saya ingin jelup di sana lo. Lo, lo, aneh ya? Apa lo? Wah.